Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iya tenang dulu ya kan saya shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام وافتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi asari wa 'ada alaina barakati fid dharain. Amin. Thumma khudh ghurfatan liwajhika faghsil biha min mubtada'in tasdihil jabhati. Summa khud nuli napa moko kari-kari ngalapo sapa sira ghurfatan ing secawukan banyu liwajhika krana mbasuh wajah sira faksil moko masuwa sapa sira biha kelawan wajah min mubtada'i tasdihil jabhati oleh masuk saking kawitane apa bebere bathuk kawitane bebere bathuk kene berarti dhuwur kene mbasuh wajah iku dhuwur kene kondur bebere apa bathuk iku endi pokoke entek-entek rambut iku sing rono rambut iku bathuk ate botak ya wis iku masuk bathuk botak apa mlebu apa bathuk botak kene sampai teko kene betul kene ora nek rambuté keweling berarti apa mlebu bathuk. Berarti kawitane apa? Kawitane bathuk iku jenenge jabha. Jenenge jabha kawitane bathuk. Wajah. Ila muntaha tumeka maring tutuke barang. Yuka bilu kang madhep apa ma minat dakoni saking apa janggut sampai teko kene apa apapun sing madhep ning kene janggut kene iki berarti apa iki wajah janggut kene janggut iki wajah fituli ing dalem dawane wa minal udhuni lan saking kuping ilal udhuni fil ardi ing dalem malangi. Jadi wajah iku teko kene ambek teko janggut ki wajah sret dawane terus ombone kene kuping ambek kuping ki jenenge sret iki jenenge iku ombone kene iki dawane kene ki ombone iku jenenge wajah kudu nalikane diusap wudu iku kena kabeh. Ndak oleh ora kena. Ndak oleh. Kene iki termasuk kene iki. Dadi kene sampai kene sret iki ombone rai. Dhuwur kene kawitane bathuk sampai teko janggut kene iki. Iki jenenge apa dawane apa? Rai. Tinggine. Iki kali lebar. Panjenengane kotak. Wa ausilil ma'a wa ausilil nekaake sapa sira al ma'a ing banyu. Wa ausilil nekaake sapa sira al ma'a ing banyu. Ila maudhi'it tahdifi maring panggonane apa? Kerian. Gon-gon kerian. Kakno, ngene iki gon-gon kerian iki jenggot. Iki primas-primas iki tekakno kayane. Kono. Wa utawi panggonan iku
barang ya'tadu kang biasaaken sapa an-nisa pira-pira wong wadon tanhiyata sya'ri ing buang rambut. Tanhiyata sya'ri ing buang rambut anhu saking ma wa huwa utawi panggonan iku ma barang baina ra'sil udhuni barang kang ana ing dalem antarane pucuke apa kuping ila zawiyatil jabini tumeka maring pinggire pilingan iki lho pucuke apa kuping kuping pucuke kuping ini biasanya ana rambut sampai temu kemarin apa pinggir apa pilingan ini jadi gini gini ini rambut ono rambut ini ono rambut ini. Nah ini termasuk apa di apa di basuh. Ani ngarepake sapa ingsun ani ngarepake sapa ingsun iku ma barang ya kau kang tumiba apa ma minhu saking pilingan fi jabhatil wajhi ing dalem hatuke rai. Pilingan iki lho pilingan ini pilingan kene iki lho maksudnya iki lho rambut iki lho yang mau tak dikerek. Nah iki termasuk apa harus dibasuh. Mergo apa ora enek rambut ning kene daerah kene iki mergo apa mergo ora asli mergo dikerik. Tapi nek bathuk iki mangkan botak kan mergo apa asli kan. Lah nek barang-barang sing enek rambut-rambute iki termasuk wajah. Termasuk apa wajah. Dadi nek rambut ning kene wilayah wajah itu termasuk wajah. Iki termasuk wajah. Sekalipun dikerik itu katut wajah. Wa ausilan nemokake sapa sira almaa ing banyu. Wa ausilan nekake sapa sira almaa ing banyu ila mana biti syuuri maring nggon cukule pira-pira rambut. Kakno nggon cukule pira-pira rambut endi kene kabeh wajah. Al arbaati kang papat al hajibaini rupane alis loro. Ini mencukupi rambut ini alis loro iki kudu kena ya, kudu kena. Termasuk iki mergo iki bagian teko wajah. Alis loro iki kudu untuk banyu. Gak oleh mbok lewati. Alisnya dikelir. Wasyaribaini lan brengos loro. Brengos loro ndi? Iki brengos kanan kiri. Kok oleh kanan tok kiri tok ora, jek kanan tok kiri ora terus tok oleh. Loro karo iki, brengos loro iki apa kudu terus. Wal ahdabilan pira-pira idep. Ngerti idep bulu mata, Bulu mata iki idep, Bulu mata iki alis, iki brengos. Iki teh. Ayo, udah bully ya. Wal ida raini lan apa iki? Hati-hati loro. Idarane apa? Baik ya. Wal ida raini lan hati-hati loro. Wa huma utawi ida raini iku ma barang yuwazi kang nganceri apa ma al udhunaini ing kuping loro nganceri. Dadi iki ngene iki apa jenenge?
Orang tukang cukur nak mangan apa iki? Iki lho. Godek. Nah, iya, godek. Iki termasuk wajah. Termasuk sekalipun nenek ulune, paham ndak? Sekalipun nenek ulune. Mangkan ngomongi wajah, iki pokoknya pok-pokane rambut toh. Nah, saiki ning ngene wajah ku yo ana rambute. Nah, iku katut kena kudu kena basuh. Ngono lho iki. Kodang mergane rambute ra dibasuh, dilewati tok sret terus ngene. Ngene lho ora. Kudu basuh kabeh iki mergo bagian wajah. Nggon cukur-cukur rambut. Sik katut wajah. Kodek. Min mubtada ilhiyati saking kawitane jenggot. Kene sampai kene iki termasuk apa? Termasuk wajah, harus dibasuh. Wa yajibulan wajib apa isolul ma'i nekake banyu. Ila mana biti sya'ri maring pira-pira nggon cukule rambut minal lihiyati saking jenggot al khafifati kang arang. Dunal kathifati ora wajib kang ketel. Dunal apa? Kathifati ora wajib kang ketel. Berarti wa kulan ngucap sapa sira inda ghusl wajhi ing dalem nalikane masuk wajah. Anen masuk wajah iki ana ucapane, ana dungane. Dungane ngene, Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyaddu wujuha awliyaika wa la tusawwit wajhi bidzulumatika yauma taswaddu wujuhu a'daika wa la tatruk takhlilal lihyat wes gitu akhirnya a'daika to. Jadi ngentungan Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyaddu wujuhu awliyaika wala tusawwit wajhi bidzulmatika yauma tasawwatu wujuhu a'daika. Ngene wajah itu mane. Ngene. Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyaddu wujuhu awliyaika wala tusawwit wajhi bidzulmatika yauma taswaddu wujuhu a'daika. Bahasa Indonesia ini. Ya Allah, putihkanlah wajahku dengan cahayamu sebagaimana cahaya pada apa? Hari di mana wajah-wajah para kekasihmu akan bercahaya. Ya Allah, jangan kau jadikan wajahku ini hitam dengan kegelapanmu sebagaimana hari di mana kau akan menggelapkan wajah musuh-musuhmu. Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyaddu wujuhu awliyaika wala tusawwit wajhi bidzulumatika yauma taswaddu wujuhu a'daika. Allahumma do Gusti Allah bayyid mugi mutihaken sapa panjenengan wajhi ing rai kula ing wajah kula oleh mutuhna binurika kelawan nur cahayane panjenengan. Cahaya yauma tabyatu ing dalem dinten tabyatu sami apa petak apa wujuhu auliyaika pira-pira wajahe pira-pira kekasih panjenengan. So iki wong alim-alim kekasih wali-waline Gusti Allah ketika di padang mahsyar iku wajahe dopo bercahaya seger. Kabeh iku do bercahaya. Putih-putih ngono. Putih koyo gak koyo wong pucet. Putih ngono. Sedangkan musuh-musuhnya Allah sing tahu apa narani melanggar aturan-aturan Allah. Sedangkan musuh-musuh Allah sing tahu apa melanggar aturan-aturan Allah dijadikan wajah mereka hitam. Gelap terus mari ngono wis gelap ireng terus apa? Ora semangat. Apa ora semangat? Lesu. Lesu rong mangan. Wala tusawwit lan ampun apa namanya? Nyemengaken sapa panjenengan, nyemeng.
Nah, jenenge cemeng. Warnane apa kan? Cemeng. Berarti warnane apa? Ireng. Lan aja nyemengaken sapa panjenengan wajhi ing wajah kula. Abang apa abang? Putih apa? Petak. Nah. Ijo. Ijo apa? Ijo napa riye? Ijo godhong apa ijo langit? Ngono nek Madura. Mergo nang Madura ku ora nek biru. Rono ijo ya, rono ijo. Ijone ijo napa? P3 apa PKB? Ngono lho. Nek ijo PKB ya rada enom, ijo P3 rada tuwek. PKB-ne sinten? Muhaimin apa Gusti? Hah? Ono. Biru apa biru nek biru bahasa Jawa nek biru. Hah? Biru apa? Biru. Hah? Biru. Biru ana loro, biru langit ambek biru ngarang. Biru langit ambek biru daun. Wong Madura iki ra nek apa? Ijo. Apa rande apa? Kosakata hijau, warna daun apa? Daun ya biru daun. Rande kata-kata ijo jadi. Ijo iki ana bahasa ijo iki lho. Ana biru laut, biru langit, ambek biru daun. Makanya sampai ana apa propaganda iku melawan Madura ya nek ben hijau daun. Apa? Ben dudu yang Madura menawa ana nek daun iki warnane hijau. Nek Madura ngomong biru daun. Biru laut, biru daun. Iku dongane ya. Bidulumatika kelawan pira-pira apa? Kegelapan panjenengan yauma taswaddu ing dalem dina dadi ireng apa wujuhu a'daika pira-pira wajah pira-pira musuh panjenengan. Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyatu wujuhu awliyaika wala tusawwid wajhi bidulumati yauma taswaddu wujuhu a'daika. Ngono. Ya Allah. Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyatu wujuhu awliyaika wala tusawwid wajhi bidulumatika yauma taswaddu wujuhu a'daika. Ngono. Bahasa lain ngono. Sekali apa dong? Orang nak tunggu ni ada sinyal. Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyatu wujuhu awliyaika wala tusawwid wajhi bidulumatika yauma apa taswaddu wujuhu a'daika. Ngono. Sithik-sithik dihafalno. Oke, ben orang matematika nyantol wujuh a'daika wala tadruk lan aja ninggal sapa sira tahlilal lihyati ing nyela-nyelani jenggot sing kandel iku diselak-selani ngene aja tak pamuk selak-selani. Kadang banyu itu ora mlebu al-kasifati kang ketok jenggot kok kandel sampai koyo ngono. Ya Allah, jenggot kok kandel sampai koyo ngono. Udune ya disela-selani. Jenggot iso ngendakno sampo ngene kandel. Jadi apa? Gigandolan malaikat, malaikat gigandolan ngono. Jenggot nek kandel. Nek ora ndek jenggot ora apa-apa, duwe jenggot ora apa-apa, ora masalah. Terus marono apa maksa dikupuli jenggot tukul-tukul. Akhire 3, 4, 7 ngepang. Ini gandolan malaikat itu gandol gini. Malaikat kurcaci. Padahal malaikat gandolan itu. Sumaksil nuli apa? Masuk sapa sira? Ya dakaing tangan sira al-yumna kang
tangan. Mari wajah sing dibasuh apa tangan. Tangan sing didhisikno iku tangan sing tangan ae ngono. Angel iki bisa tangan tengen iku. Nah, biasanya mari wajah ya. Biasanya wong langsung ini lho, ya. Wajah langsung ini. Ora, mari wajah itu tangan dhisik lho, tangan sik, ha. Anu sik. Sumal yusra nuli tangan kiwa. Ma'al mirfaqaini sertane sikut loro. Nek sertane sikut loro, kuwi sadurunge sikut apa bablas sikut? Berarti apa bablas sikut. Berarti sikut iki kena kabeh. Ora ning ngisore sikut, berarti sikut iki kena kabeh iki dhuwure kene berarti. Hah? Dhuwure sikut nek ma'al mirfaqaini iki sikut iki kateteles. Nah, berarti dhuwure sikut kene, berarti kena kabeh. Ora kena, wudu iki mek ngene tok iku ora kena. Nek ngene tok mek ngene tok. Konangan iki kaya apa wudune? Cah TK ku. Cah TK. Ila ansafil adudaini tumeka maring separone lengen loro. Sampai teko apa separone lengen loro. Separone lengen loro iki. Separone lengen. Nggih. Apa lha iki kabeh? Fa innal hulliyata mongko setuhune penganggo. Fa innal hulliyata mongko setuhune penganggo. Penganggo iki apa? Perhiasan. Fil jannati ing dalam swarga. Iku tabluhu temeka apa hulliyah mawadi al wudhu'i ing pira-pira panggonan niku wudu. Dadi sesuk iki ana apa namanya? Ana hiasan. Gon-gon wajah iki nek tinggal wudu terus besok iki kaya apa gawe perhiasan kabeh wajah. Ini wajahnya apa narani berkilau. Wa kullan ngucap sapa sira inda ghuslil yumna ing dalem nalikane masuh tangan tengen bar. Saiki tangan tengen tok iki lho masuhe wis apa dungane wis beda. Apa meneh tangan kiri kok. Angel. Tangan tengen tok dadi wali ki angel lho iki kok. Kabeh donga kabeh iki donga. Basuh tangan kanan nalikane basuh tangan tengen dungane Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hisaban yasira. Allahumma a'tini kitabi biyamini ngono wa hasibni hisaban yasira. Ngono iku dungane tangan tengen tok sakjane nggih, tangan siji iki. Dungane ya Allah, Allahumma Gusti atini mugi paring sapa panjenengan kitabi ing kitab kula biyamini kelawan tangan kula kang tengen, kelawan tengen kula. Wa hasibni lan mugi apa? Ngisab sapa panjenengan ing ingsun hisaban kelawan hisab, kelawan hitung-hitungan yasira kang enteng ngono. Kabeh besok ku do wedi apa? Diitung. Nek dihitung lek wedi to wis dihitung. Kabeh iku dihitung. Bertanggungjawabkan dihitung. Muga-muga pas dihitung iki dikek gampang Gusti Allah. Ngono lho. Terus oleh hadhe nampa rapot teko Gusti Allah. Kuwi nggih tangan tengen. Tangan tengen tandane ashabul yamin, ma ashabul yamin fi sidrim makhdum. Apa? Fi apa? Fi sidrim makhdum. Fi sidrim makhdum. Wa talhim mamdud. Wadilin mamdud. Wa ma'in Maskub. wa faqihatin katsira. Oh, akeh tengen nek ashabul yamin ki enak wis. Kabeh gampang. Ana wit-witane marono apa nane? Iyup-iyupane marono wa faqihatin katsira ana buah-buahan sing akeh enak wis. Enak. Iku tangan kanan. Nek sing nampa rapote ning tangan apa? Kanan. Ana sing nampa rapote tangan kiri. Oh, iku wis cilaka iku. Ana sing nampa tangane min wara idhri. Ana sing teko gurine apa geger. Dadi nampane ngene. Kowe jajal nampa rapotone.
Ning gurumu tak ngene. Mesti kowe bermasalah kowe. Ning jelen. Tompoan rapat ku lho, nampa tangan kiri. Mesti cak masalah kowe. Masalah cak geger kowe. Wis marono, nampane ra geger ngene. Nampa rapatmu iki lho. Wis ra penak wis. Ngono. Iku nampa apa? Muga-muga nomor rapote kabeh ning kanan apa kan? Ngono. Wa inda qasri shimali nang dalem nalikane masuk tangan kiwa. Atungane masuk tangan kira Allahumma inni a'udzubika an tu'tini kitabi bi shimali. Au min wara'i dhahri. Tungane Allahumma inni a'udzubika an tu'tini kitabi bi shimali wa min au min wara'i dhahri. Iki tengok-tengok iki ya. Nek diajarane iki masyarakat. Masyarakat tuh seneng diajari donga-donga iki seneng. Mergo masyarakat iki do golek apa? Gondelan, do golek apa? Cekelan. Lah cekelane wong iman kuwi ya donga. Cekelane wong iman kuwi apa donga? Akeh masyarakat pengin duwe cekelan tapi ra iso apa? Ra iso donga, ngono lho. Ra pengin duwe cekelan donga tapi ra iso donga. Niki masyarakat diajari donga-donga ngene iki penting. Allahumma inni a'udzubika an tu'tini kitabi bi shimali aw min wara'i dhahri. Karena nek isu ana semua. Ya kafiyal balai ikfina apa? Ikfinal balaa qabla nuzuliha minas samai. Ya kafiyal balai ikfina qabla nuzuliha minas samai. Ya kafiyal balai ya latifan lam yazal ultuh bina fima nazal innaka latifun lam tazal ultuh bina wal muslimin. Iku kabeh ning ngene apa? Wiritan-wiritan niku kabeh iku donga kabeh lho. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya ali masirri minna la tahtikis sitra anna wa afina wa'fu anna wa kunnana haitsu kunna. Waca ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ping 7. Lha ngono kuwi. Astagfirullah rabbal baraya. Jane ku nek dibimbing ngono ya apa? Tapi kon muni dhewe iku gak iso. Lah saiki sing bimbing iku lho lali ora maca, paham ya? Sing bimbing ku lali ora maca keturun. Ngorok. Ndase ndelesep ning tanah. Ngono. Wis bar akhire. Oksigen sak Kutha Reja iki lho. Oksigen sing isuke oksigene wis riba tok. Awane padu itu wong Kutha Reja sing isu wis apa? Isu wis nyang-nyangan ya. Wis ra bener nyang-nyangane. Iki terong pira tange mek ngene tok ae pira petang 1000 ya toh. Wis cacat-cacatan. Bagi wong budal ning pasar iki budal nyacat. Ning ndi yo ning pasar apa? Blonjo mboten nyacat. Gobis pira gobis. Gobis 2000 sekilo mek ngene tok ae 2000 jeneng ngono. Pira terus 1500. Ya wis 1500. Dituku kan digawa mulih kekno anake, kekno bojone. Bojone mangan barang sing wis tau dicacat. Nyacat Pak wis. Tempe pira? Cilik ngene kok 2000. Ya kan? Terong pira? Terong kok ngene tok 3000. Wis budal nyacat tok. Mari dicacat dituku kabeh, ya ta. Terus digawa mulih kekno mangan anak bojone. Isu-isu wis dicacat. Dimasak, masake karo apa? Ora, sama saya wis karo apa? Ora jemulah karo gibah karo apa ngono. Enggak jemulah. Kadang yo ngomong aja wong wudu subuh apa iku mesti luwih resikan timbang wong ora. Ya ora adus ora apa bedane pasar. Ngono iki asine yo kemproh. Ana sebagian wong iku pancen ndak gelem raup, mergo apa? Nek tangi turu ketok wajahe bersinar ngono lho paling. Ketok seger ngono lho apa bayangane. Ki ngono ra gelem.
Ora wudu, wis ora wudu, ora rai, ora apa lah sebutan ning pasar budal nyacat. Budal nyacat. Ono olah iris-iris apa berambang apa ndak tahu apa. Wis ora suci belas, wis ora suci belas. Wis pangan para dawan sithik bojone nyambut gawe. Ning di riba. Kerjaane apa bunga? Wes. Dasar jelas. Ngono oksigene rusak kabeh. Ge santri ora cocok. Apa ge santri apa ora cocok? Hawane ora penak males. Hawane ora penak kabeh. Lah ngono sing iso ngresi hawane gawe apa roti kulhat. Adat diwaca ben sore. Sing tekan maca disampelah kali. Jam 5. Jam 5, ngerti to angka 5 kowe? Ngerti angka 5? Ngerti ya, angka 5. 5 iki ngene, 1 2 3 4 5. Oke, lah 5. 5 ngerti to 5? 5. Jelas 5 iki jelas. Jam 5. Lanjut jam. Lanjut jam kan ada aturan. Aku. Bagaimana Allahumma inni a'udzubika an tu'tini a'udzu nyuwun reksa sapa kula bika kelawan panjenengan an tu'tini ing yen to paring sapa panjenengan ing ingsun kitabi ing kitab kula bisimali kelawan astaqiwa. Ono. Ya Allah, kula niki nyuwun perlindungan kepadamu ya Allah. Dari apa? Dari memberikannya engkau kitabku dengan apa melewati tangan kaki kiri. Au min wara'i dhahri utawa aja sampai Gusti Allah panjenengan iki maringi kitab ning kene kula iku lewat apa mburine apa geger kula. Aja sampai nampa kitab teko geger. Kok geger. Sampai ora geger mburi. Sumastau'ib ra'saka nuli ngeratakake sira ra'saka ing sirah ira wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma'alam dan fa'atubillahi tahadati wala tunsi ya rabbal alamin wa huwa al-muwaffiq